panas-panas baku orang gawa payung sandale diseret lama angin lentung Surabaya keke musine Madiun Jakarta jadi rukun tetap merdeka panas-panas baku orang gawa payung sandale diseret lama angin lentung Surabaya keke musine Madiun Jakarta ombak jadi rukun tetap merdeka oneng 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 oke ayo sa lolo mereka engkang dipun wastani kepiye OS apa OS ompak langsung suwuk menika gimana lu karo barengi Kita itu lagi aku iri ya metune awake dhewe ora nek mercon bareng metune Elisa nek mercon aku kaya anu metune bojone tentara Palestina ya iki kanggo ngurmati iki yo kanggo meramekan dan memeriahkan. tapi wong tuku mercon asline iki ya termasuk nun sewu lho apa ora migunani tuku mercon kok rame gunane Lawang itu juga unsur dari hati untuk berbagi kebahagiaan kok. tapi yo ndak bermanfaat kok iso ora bermanfaat nyatane lek pengen mangan soto tuku soto dia piye Yo dinikmati. dipangan mangan rawon tuku rawon Yo dinikmati. tuku sepeda motor Yo dinikmati. Tumpaki. ditumpaki tuku mercon lho disumet kok tinggal ngalih Tak tukokne rong gendel tunggono ben bledosan cengelmu kuwi. Lah wong kuwi membahayakan kok iso justru himbauan dari Bapak Kapolsek. Iki malah mengurangi adanya petasan. Mergo ana sing gawe balon sok kala cebloke ya ora mesti. ya ora mesti no balon ki cebloke ndi sing bayar dadi Balon ki cebloke ora mesti kene iki. Oh, lah sing kok omongke komplek to iki. Wah, pikiranmu reget kowe. Wah, bleset iki. Mbak Elisa selamat malam Mbak Elisa Ngaturaken wilujeng dalu macange Yulimbo sedua ya masyarakat ingkang sampun rawuh wonten lapangan. masyarakat gundulmu masyarakat Lah ya basa Jawane apa? ya masyarakat warga Iki duwe ngene lho, duwe bahasa dhewe. Nek kono kuwi Dwilingga salin ukara nggih to Gus. Dwilingga salin ukara apa mau ya iya i. Dadi punya khas masing-masing ngono lho. Oh ya. Ngomong wis sakar. Masyarakat warga warga ingkang sampun malempuk kok malempuk melempak malempak wonten mriki tranjang mriki kula ngaturaken selamat riyaya sugeng riyadi sedaya lepet kalepetan kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Lho kok malah Sugeng Riyadi kepet ki nyapon. jelaske Awakmu tombok 500 tak ijone lambene nggurin lho piye. Padha-padha ra cetha. Apik kuwi kok iso Sugeng Riyadi nyapok Gak ngaturaken usah bengok-bengok. ngaturaken sedaya kalepatan. Mboten kok kalepetan iki kepiye? Lepet kalepetan nyuwun kalepatan duduk kangepetan nyuwun pangapunten agunging samudera iya pangaksami. lho Mbak Elisa iki kaya ngono mergo asli saka Sulawesi lho ya ya niki oh Sulawesi mulane basa Jawa iki teng glepat ngono kuwi Nggih, tapi ya suatu kebanggaan lah bahwasanya warga masyarakat Sulawesi tapi tetap sinau basa Jawa. Lho nek masyarakat mriki lak pun sami memahami to Mas. nggih Ya ini yang dinamakan pemersatu bangsa, berbineka tunggal ika. Senajan toh beda bahasa tapi kan tetap satu jua. Niku Ya, kan, Mbak? keajaibane wayang kuwi arepe bak tukang beca, arepe bakul cilok, Lah. arepe pejabat dhuwur, menteri, bupati, kabeh dadi siji latar belakang apa wae dadek siji ning kene melebur. Kepercayaan apa wae dadi siji melebur. Dong ra. Saya Lah lah kowe. nyapa? Melebur. Melebur. Melebur itu anu itu loh, melebur. Melebur. Weh udang pora.
melebur. Melebur. Iya. Nah, Nyawiji. nah ngono lho. Nah, kuwi ya keajaiban. Ngene lho, nek omong ki alon-alon bae, dadi secara konsumsi publiknya ki Nggih. ben kepenak. Pelan-pelan, Mm-mm, pelan. Ya iki mau pun kula aturaken Mm-mm. nggih. Pangapunten ingkang kathah menawi kathah lepat lan ketul-ketul atur. Benake Aduh. Kon mangap aja, kon mangap. Ilate ceken, ilate Sing ceken. penting iki njaluk ngapura iki. Mangap aja. Gini. Aduh, lah layane ora jelas Mas iki. Lah Nang sebab apa? Ilate ngepang ya. Rumangsamu. Lah kok malah wong kene iki mbok dungane ternak manuk kuntul. Susah kali lah. Yo kene lho. Cara iki nek wong nomi wis ndang njaluk ngapura udah selesai gitu lho. Oh iya bener. Nah, ya sing penting ki kupat lepet ora liwat sedaya Andung selamat. Nah, ngono. Kupat lepet ora. Lepet. Kupat Oh, enggak lepet. Kupat lepet Lepet ora liwat. ora liwat. Andung selamat. Andung selamat. Nah, ngono lho. Oke, Mas. Angel lak cipok borok. Ora Ya, ngono, kasar-kasar. kasar-kasar ini tuh masih riyoyo. Lah ya. Masih maaf-maafan, Nah, maaf-memaafkan gitu loh. Sepiro- Maaf lahir batin ya. Sepiro gedene tekku moga-moga sampean ngerti. Kalimatmu lek ngomong karo Elisa kok piye balen-balen. Sepiro Sepiro gerene. sepiro gedene tekku tegese kaluputanku moga-moga sampean kowe pangapura ya. Ojo isin-isin ngono to. Sing di hadapanmu ini seorang wanita. lho. Ah, heeh. Ya. Kok terus lehmu njaluk ngono ki kepiye? Kudune piye kudune? Kene tawari. Njaluk ora. Anu, Elisa kok kono sik jajal. Elisa, pemaku bapake. Aku Amen kok kono sungkem ning wong tuwa. aku sungkem. Nah, ngono. Ya senene. Tak warai. Lambat dodok Bapak? gitu ya. Carane piye ngono kuwi tak warai. Wah, iki. Malah kaya pitik apa ngendok sih. Iki sungkeme wong wedok karo wong lanang. Anak Tapi- karo bapak. Piye iki ndasek Hei, dingin. ning kono ae. Oh kok. iya. Lah nek mbok dingklukne mepet rene lah ya sinyalku apik-apike. Oh iya. Mangsane. Ngene ya Pak, aku ki tadi bojomu, aku njaluk ngapura, apuran nen aku ya Pak. Ngene ya, Nduk. Hmm. Sepiro kaluputanmu bakal tinampa kalebur ana ing dina riyaya muga-muga sanguning bapak mung donga bisa bekal kanggo sak lawase lehmu urip iso bagya mulya ya, Nduk. Nggih matur nuwun ya Pak. Lho iki lak kepenak to, Jajal. Ayo kae sing lanang rene. Ngono, Jajal. Tadi apa aku? Dadi anak kene lho. Sungkem kaya Elisa ki lho kok iso. Lah. Unggah-unggahmu ki ndi to? Lho karena aku tuwek aku kok. Etok. Kowe ki ndodok ning gone wah masak loh. Ngene iki ning gone wong sepuh ki. Wong sepuh. Nah, Nah. iki lho, ndodok. Ngerti ora tatanan pondok iki ngerti ora? Ayo. Sikilmu ki wae lho. Kowe ki jomo sikil ki wae rada ndek ngono ki. Lah, kiwane ning mburi tengene rada ndek. Lho, dengkulmu ki kemajon ki lho kok iso. Kowe ki nyapa to dengkulmu ki mbok ketani nyapa? Tak dengkul cangkemmu engko sih. Ora tau bener aku. Wong alon-alon kok dadak bingung lho. Lah, ngono. Nah, ndodok. Ayo. Nah. Kok dadak nyejak barang. Ayo kene. Oh nangis ya. Ya. Contohnya wong nek ngelongso ngene iki. Iki anakku ki ngopo kok nangis kaya ngene iki to Pak? Bu, Ibu, Apa? Ngapa, Bu, ngapa? Ibu. Kowe iki dadi wong lanang ki aja kaya ngono to, Le. Sing jenenge wong lanang ki ya sing pinter. Sekolah ora kok dolanan balapan wae. Aku ngono. Hei, aduh cacat. Lah kok kenal pote fish air bapak mbok. Kowe iki yo ngawur. Kowe iki dadi anak sing apik. Sing Ayo apik. duduk, ayo. Duduk. Dadi anak sing apik. Oke. Bu. Nun sewu, Pak. Anakmu mbok diomongi. Piye to, Pak? Dina riyaya ki kudune iso ngerti kahanane keluarga. Lah gene ora iso mbok kandhani. Lah aku ki ya wis bola-bali ngandani anakmu ki jane ki turun sapa ya wis tak omongi sinau ning malah dolan wae, malah balapan motor karo kanca-kancane, judi online. Kuwi kaya ngono kuwi anakmu. Rene. Rene. Rumangsamu dina riyaya ki kabeh tangga teparo iso pura-ngapura. Lah kok kowe gembleleng kowe, ha? Kok kowe gembleleng? Pak, Ngono bapakmu. Apa njaluk sepuro kali ibumu? dereng. Rumangsamu cilik digedhekke gede dipinterke kok ora bekti karo wong tuwa, he? Sik dereng kok, Pak. Jare piye? Dereng jaluk pangapura. Kowe jenenge ta? Kudune ngerti. Lunga. Bapak isin. Duwe anak kowe isin, he? Ibumu meteng telung
Sangang sasi kok 3 sasi to, Pak. Sangang sasi 10 dino. 9 tahun 10 dino. Kuwi meten kok tumor ta. Ya gene kowe ora bekti karo ibumu. Seneno. Tak andani yo le. Aku wis bola-bali ngomongi. Wis tak andani ora dolan wae. Nek diomongi mulih kon mulih. Wis kon adus, malah kowe ngopo dolanan, ha? Mabar, heeh. Kowe ngopo, ha? Judi, heeh. Malah balapan. Tak cium lho. Oh, Iya toh. Pak Git, Piye? interupsi, Pak. Kok interupsi piye? Loh, ini mencontohkan Contohkan aku mbok kamplungi yo. edukasi kok. Gak wis. Bapake aku. Loh. Aku dadi bapake. Bapake. Lah terus iki mbok dadekke apa ki? Bojoku lho. Iya. Lah ibuke ayu. Aku bapake iki bojoku kuwi anake gede. Masyaallah. Lah kok aku ganteng bapake elek. Lho iya lho tanggane ganteng-ganteng kok. Oh iya. Ae tonggone. Tanggane ganteng-ganteng. Oh, berarti bapak. Bapake. Iya iya ganteng. Terus kan. Anak. Pirang-pirang dino bapak gak tutuk oman ndok ndi, Bu? Aku ki yo mumet ele. Aku ki wis bola-bali tak hubungi tak WA. Tak chat bapakmu. Loh. Kok yo ora mulih-mulih bapakmu kuwi. Kudune sasi kepungkur bapak wis teko ndok omah. Lah yo mongko iki riyo kaya ngene iki. Lah yo tangga-tangga teparo rada teko to. Lah bapakmu ki malah main, malah minum kaya ngono kae. Bapak dem-deman. Dem-deman bapakmu kuwi. Duitku dintek karo bapakmu. Saiki aku arep nyangoni apa? Ponak-ponakan iki arep tak ngei apa? Duitku entek rantas. PT wis didol lho. Aku kudu kepiye lho, Le? Bapak wis gelem njaluk dhuwit ndok nggone ibu. Iya wis kabeh. Ibu ndok mburine. Nah, Sing ngadepi bapak. andakno bapakmu ki. Hei, Pak. Pak Waluyo. Gantine ceritane. Sampeyan ini. Kate ya apa sampeyan wong tuaku, Pak. Kok ganti ceritane? Sampeyan gak mesakno ibu gak duwe duit. Sampeyan tekno. Sampeyan gak ngangkat harkat martabat keluarga ya, Pak. Iya. Sampeyan kate dadi apa? Di bapakmu. Yo kene gak ngerti yang dadi bapak. Kudune iso nglungguhke, Pak. Terus Le, Aku sebagai anak generasi, Pak. ngono kuwi Le, lara. Duwe ibu dinteke apa ngono, Bu? Heeh. Lho, ora mesake. Kok banter iki? Ibu diapake, Bu? Oh, pipi enteng. Piti embon. Piti embon sing dijual apa nih? Ora ono arep nyangoni. Gak ada duit. Santai, Duwe Le. embok kowe ning ndi? Montore ilang. Duwe montore embok kowe ilang. ning ndi? Duwe embok kowe ning ndi? Anu gantine iki. Loh. Kok gak penak iki ta iki. Ganti apa neh? Dadi ibu aku, Pak. Ya ora iso. Ora iso wong lanang kok dadi. Lanang kok dadi ibu. Iso, dadi ibu kudu iso aku. Lho, wis dadi ibu Lah aku. isa dadi apa iki lho? Dadi sembarang wis. Kok ini sah karo aku sah, ini sah. Wis apa-apa. Iya. Dek. Wis iki. Didik ini tongkok paling. Ini lah golek aman. Tahu Apa iki panggonane? Yang delok alamatnya ya di sini ini alamatnya. Ini kan. Yang tertera di alamat sesuai dengan perkreditan. Nah, Gone yo ning kene. nah, nggone Bu sapa iki Bu Lastri. Bu Lastri. Nomere iki 34996. Iki ora iso karena ini sudah nunggak lama. Wis bola-bali. Iki kudu Wingi ditagih ora kena. ket poso wingi. Nek nganti gak metu aja. Coba didodok. Gantine. Kula nuwun. Kula nuwun. Sing bododoki apa ora lawange? Lastri. Kula nuwun. Bu Lastri nggih niki. Aku bendang kok. Nggih, Endang Sulastri. Aku buendang. Lah iya, Endang Sulastri bener Buendang mboten? siswi. Endang siswi iki Iya jenenge ning gone KTP iki Sulastri Endang Siswi. Bu Sulastri Endang Siswi, Anda tercatat sudah mendreng nggih, katok, wajan, terus pitik, Utang pirang-pirang mekar. kilo. Sampeyan. Nah, iki wis wayahe panjenengan monggo-monggo niki Ayo. balekke duwite. Wis Unite nunggak nih. pirang-pirang Unite sasi. ning ndi? Sampeyan nggawa motor kredit ora tutuk, njur mbok gadekke saiki unite ning ndi? Unite motor ning ndi? Sapa? Sampeyan. Motore mbok endi? Motore mbok endi? Montore pun kula paringne anu pacar kula, Mas. Lho, sapa pacarmu? Mbah Lurah menika. Balu Rayano.
Nggih. Tagihan lho. Iki aku tenan iki. Tagihan. Mbak Lurah. Iki tak gawa iki. Tagihan. Iki tak gawa iki. Tagihan. Ora yangmu sing ngendi ayo. Sing Ah, tanggung iki jawab. kudu tanggung jawab. Nah. Ayo, ayo Tanggung Mbak jawab. Lurah. Niki napa pun ngampil artanipun panjenengan Mbak Lurah. Oke. Kudu tanggung jawab. Ayo jawab. Ayo, duit endi? Ora. Oke. Oke. Nduk. Sa ben digoleki dhewe lurah sing diraruh deh. Ben goleki dhewe. Ayo golekno lurah sing dijajal. Pengen nyebalek aku kowe. Lurah tanjak endi? Ya aku kulo petuk ngawur. Ora iso jare pacarmu kok iso. Ayo goleki. Lurah ndi? Lurah ndi? Lha Lurah Panjang lho. Kene ora mbok paneni kan. Yang Wah. Yang piye? Yang piye jajal? aku isin di Jojo. Lama cari dadi nyaluk dadi ibune. Wong kok lemu bulet ora karo-karuan. Ngene iki pesen bos. Dadi muga-muga sing nyambut gawe ning luar kota, muga-muga nyambut gawe sing apik, mulai saja nyenengne keluarga. Dadi anak sing becik, muga-muga wong tua nyenengne anak ya sampe nguciwani wong tuane. Jangan sia-siakan masa suksesmu sebelum masa suramu datang. Nah, Ya. iki wancine tetembang Mbak Elizabeth tembang. Sik tembang. Nah, Request-e pirang-pirang mriko. derek Pak iki. Saking kru Jaya Dipa Trans Travel Jakarta Ponorogo. Sing kene kula tumpakin niku, Pak. Nggih, nyuwun sesi deman karo nggih. Saking ibu-ibu kakak Taruna Ngudi Laras Desa Tranjang mengke nyuwun pepeling. Niku duwe paguyuban krawitan gian. Nggih, menika di pepeling. Menika wonten mampu nggih, pepeling perahu layar. Saking Mbah Yono, Mbah Lurah Manuk lan sedaya perangkat. Nggih, nggih. Oh, nggih. Lah menika sesi deman nanging bawane sing ngripta Pak Nur. Oke. Tentang PPAP, Paguyuban Pedagang Ayam Potong, pembinaane Bapak Haji Sakir, penasihatnya penjenengan Bapak Jaryanto. Nek bojo kula menika termasuk tumut PPAH, Mas. Apa kuwi? Paguyuban napa wau? Penjual ayam potong. Paguyuban Pedagang Ayam Nah, Potong. nek bojoku paguyuban penjual ayam horun PPAH. PPAB niki. Sembah nuwun menika nggih Nggih, barang iki ngopo? dirawi Mas Gitung Sugiyanto. Wih, Pak dosen UNES. Nggih, nggih, nggih. Dalemipun mriki kalau mau Nggih. sawuh sore wis mampir sekalian ke Garwo matur nuwun. Wis ayam. Ada juga teman kita dari Amerika Serengat, Putih. Oh iya. Amerika Mr. Son. Mr. Son. Halo. Good night, Mr. Son. Yes. Thank you. Oh, What? anu Mas, untuk penghormatan karena ini Piai Monconegari. Niki Niku riyen Pak mangke Nur. beliaunya diaturi. Oke. Ya. Niku nganu napa Oh, gawan sampean to? mboten menika mengajar bahasa Inggris di Di sini. sini. Oh, Iya. gitu. Lho, Mas. Kon latihan bahasa Inggris, aja nganti kalah karo Aku biyen muridnya Mr. Son aku biyen. Bocah Inggris iki umur 2 tahun wis pinter bahasa Inggris lho. Bocah kene iki wis kok biyen ya ngono kuwi kocok jane. Tapi nyuwun berkahipun Pak Nur ingkang ngripta dandang kula PPAP. Turun, turun, turun. Pak Nur. Nyuwun Pak Nur, monggo Pak Nur. Menika ingkang ngripta dandang gula. Nggih. Lho Pak Nur. Niki Wah, lah niki lho Pak. Sing dugi teng gene angkringan kula nggih niki. Nah, oh nggih ta. grapi iki nek saka anune Pak Nur niki. Sugeng Riyatin Kang Sihet Nggih sami-sami Pak Nur, maaf lahir batin. sak kru sedaya nggih. Nggih, sembah nuwun. Wah, niki saged ngripta dandang gula PPAP. Nyuwun pangapunten yen namung gresek-gresek Boten, boten yang apa-apa. wau. Aman, Bun. Enggak. Nano semanten Pak Nur. PPAP Padi maceng Pak. Niki. Nah, Nggih, wonten sareh-sareh mawon, sareh-sareh. Wah, jan. singkatane iki Elok. Wah, nembang dandang gulae nggon gulu otote iso sak selang-selang to. Jan. Penandanya tuh Pancen pekerja ben keras. sepuh, Iki larase keduren, Pak. Power Ini iki. mboten ana apa penjantes iki ya tok. PPAP singkatannya nopo Bapak? paguyuban pedagang ayam potong
Paguyuban. Aku ngerti, paguyuban ayam potong karepe ora kok dicekak suarane ora, kentekan napas. Menjiwai. Iya kuwi. Paguyuban pedagang ayam potong. Usahane wonten pundi, Pak? Ing Jakarta usahane Wah, ing Jakarta usahane. Buka jam pinten, Pak? Iya. Apa to? Kowe kok buka barang. Ya urusane kono. Nadyan to mapan ing Jakarta usahane, Nggih, cita-citanipun cita-citanipun. nopo, Oh, Pak? tak kira buka jam. Cita-citanya apa, Pak? Nuwun sewu Pak Pradongga mengke ladrang Sri Karongron kalih mawon. Nggih, nggih. Wah. Modele Langsung metre Seneng. singkong keju. Manunggal guyub rukun Sing guyub rukun sinten, Pak? Margane kok. para warga masyarakat Ranjang niki wonten Jakarta. Para warga ing Ranjang iki larase pas mboten geseh. Niki lak yoga to. Pelatih kerawitan. Niki riyen tukang rebat. Mungkin ta? Nggih, saniki pun pensiunan dadi bakul aru manis, Pak. pedhot rebape mun pedhot. Ngerbabi keng Rama Mara Sepuh. Nggih. Derek Pak Sendo dangu niki. Dangu. Nggih. Pranyata wis tumata pembangunan ipun lampu listrik masuk desa jalan aspal komplit anyukupi masuk ladrang Pak nggih Nggih. lurah Bapak Suyatno kibar Mas kibar Beh, Romo kibar tibar Mas, mumbul kabeh, tibar. Bubar. Itu Mas. sirep bargong Pakepan Mas. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para warga. PPAP singkate paguyuban pedagang ayam potong ing Jakarta usahane manunggal guyub rukun para Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Pak Nur Sembang. Wow. Gangsar Pak Nur. Luar Nggih. biasa. Nyuwun pangapunten lho Mas. Nggih. Wonten Mboten. selisih. Pak mboten. Mboten Iki selisih. mau diciblonke iso dadi gambyong PPAP. Ape. Nah, nggih. Nika bawane dandang gula, bablas ladrang, ladrang kibar, terus napa PPAP. PPAP. Lah akhirnya metune Satpol PP. Tadi Satpol PP Mbak. Sampun kaleksanan nggih. Nggih, Pak Nur.
Pak Sakir kalian Pak Mas Jayanto Nggih, nggih, sing nggih. saking Jakarta. Alhamdulillah. Bandul. Krana panjenengan sampun urun Nggih. tetembangan. Tetembangan PPAP. Menika wonten tali asih saking Mas Sigit Arianto. Nggih. Penyanasta sekedap, Pak. Penyanasta sekedap. Ampun. Ya apa to kok iso penggilap? Kok iso penggilap meja iki apa? Coba menapa meja lagi lah. Kudu kuwi ngono lho. Nun sewu nika diasta. Kuwi engko kanggo wayang. Tak kira dicepake kanggo Pak Nur kok iso. Kuasamu. Mbak Nur nggih, Matur Mbak Nur, nuwun. matur nuwun, matur nuwun, matur Sembah nuwun. nuwun, sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Matur Pak Nur. Wah, jan aku lek Pak Nur iki kelingan anu berobat ning Jakarta kan. Kok iso? Kediri no. Atur suwun Pak Nur. Alhamdulillah. Nggih. Ah, nika Pak Nur, nika liwate mriki nggih. Lah niku. Nah, nggih. Ah, no, Pak Nur, nuwun sewu Pak Nur. Sing tak gumun Pak Nur mudhun kok dipapak polisi kok gek tahanan. Iya. Ora yo ngono. Bos, tasih wonten wedal nggih kesanipun Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa, Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Nganggo. Lagi sesi deman tadi? Ya. Iya, sesideman. Wiwitane. Loh, apa? Oh, mboten lajeng ah. Lajeng ya mboten napa-napa. Ah. Luwih becik katenono. Konjuk kru Jaya Dipa. Urip ana kutha Dan gitu ya, Luwih becik batenono timbang perpisahan Selestra tak rewangi samudana Lawan kulawan Herwalan Saputra Dewa kincang ngalesu Kewasuhan lanang Rasane atiku Lagian bos ring serius aku isih mampu Radeni sopaku Monggo kowe bocahku Senadyan bocah kuno Aku wong ngengko Jiwa dan aku gak loro Kehormatan mampro Rubuh ngadepi Urip
lagu nangisi kawe tak tukake ada isine kawe apa-apa wae sajan sesudah mesti tak ujuke. Luar Sampun, Mak. biasa. Sesi deman Mbak Elisa karya Mbak Haji Syukuron semua. Sondo. Nggih, nggih. Coba Presiden Cakrane kira dhewe nembang. Loh nang jeno. Loh ya. Ha niki ditek loro telu niki Pak ya. Kok ditek loro. Elisa iki sing ngancani awake dhewe. Nggih, nggih. Tapi lek sinden-sinden paranggonane Mas Sigit, Pripun? iki sing ngancani wong Amerika. Oh, boleh. Ya, Boleh. ya. Boleh, boleh. Boleh. Boleh dicoba. Koncone panjenenganipun Mas Saiful ketua panitia. Ya, Tinggi, nggih. satu kehormatan bahwasanya Piyayi Monco nanging tresno kalian budaya Jawa. Ya, guru di Nggih. sini ya. Oke, sepote gawe lagu anu barat ya. Wih, Yo. kuwi iso lagu barat to? Loh, Gleleng men. lagu barat digawe slendro iso. Apa? Lagu apa? Hmm. Judulnya apa? Ayo, Mas Buduk. Wah. Lho digolekke ngono. Yo, kowe nek ora ngerti ki takono aku. Jenengan, jenengan. Lho, mergo aku kita Mbak Dalang tau ngarang lagu barat. Napa niku? Betul. Judulnya Dawn of Sal. Asik. Oh, Slendro nggih. Dawn of Sal. Ya. Duk, Bukan tek, drum. duk, tek, duk, duk, tek, Ah, duk, tek, duk, duk, tek. Good night, ladies and gentlemen. Let's go. yes, yes. This is the song of title Kita. Dawn of Sal. Oke. This is Mr. Sigit Arianto. Dawn of Sal. Dol, lo, Tombong of flower, buku fili, bintang of desa, waku timi. niku ora tembang dolanane anak kula to. Dawn of Sal. Tombong of flower. Niku jenenge dondong apa salah. Bener, dondong apa salah, duku cilik-cilik, gendong apa becak, mlaku timik-timik, Pak Igit cucuk pitik. Dadi Kok cocok pita. Yo, ini. welcome. Please, Mister. Mr. San, San, ayo kene-kene. wait, please your up, apa munggah, di up, Come here, come here. come here. Ya, yo. Tak, bisa San. Mr. San. Sini Mas. Tudut. Sore-sore pada bulan. Ayo kanca, padha dolan. Rene. Ayo. Yang di sawah. Iya. Gaduh. Boleh, boleh dance, boleh dance. Very good. Motong ngantuk. Dance, oke. Very good. Ala-ala gedung. Asik. Yes, yes. Yes, oke. Yen rapet dong. Yes, oke. Very good. Yo. Oke, gini, gini. Good night, Mr. Sal. Thank you very much. Sit down please, sit down please. Urung apa-apa. Urung toh? Thank you for your coming Thank you, tonight, yes, yes. my performance. Oh. Ini pinter bahasa Jawa loh. Pak. Oke. Oh, yeah. The music and the Java, What do you like? what do you like? The music and the Java. Yes. Yes. Salah omonganmu. Kabeh lah mesti gendel ngono toh. And the music and What the do you like? Java. What do you like? Oh, it's all beautiful. It's all beautiful. Yes, Oh, thank you, yes, thank you, yes. thank you. Java. Yes. The Java Yeah. and the lede. Ledek ketek. Like that. Lede. Eh, Wes, thank you. Wes ini pokoke kisah matur suwun lah, ke- wes sehat lah. Piye kabare anu Mas Oh. Masan? understand and speak Java. Dereng sakit pak. Dereng Oh. sakit. Seperti Sajono. Oh, biar Ketoke ngombe niki pertama campuran gitu iki. Ketoke iki sampe Mr. Son, Mr. Selamat malam, selamat Yes, yes, yes. malam. Nama lengkapnya siapa, Son? Sean Ryan Hayink. Coba. Sean Ryan Hayink. Sinten? Son Brian. Sean Ryan Hayink. Oh, Son Brian Haidt. And- I'm sorry, my listening not good.
Siapa jenenge Mas Sigit? Mas Son. Son, Mas Son. Son tuh anak laki-laki ya. Bener ya? Son tuh anak. Kalau Ya, ini Salah. Bukan. Son itu son. Son. Oh, Oh, saya Sean. Son the Kayak Ship, Son the Ship. gitu. and my name and the King Lion. Kalau bahasa Jawanya Raja singa. You spell it Yes. S-E-A-N, malah agak beda. Oh, Sian. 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 Oh, ya. iso nyanyi Jawa ora, Lek? Mboten saged, Pak. Mboten saged. Ayo kudu iso, lah iso tak jotosi kowe kok. Saya Jauh-jauh dari Amerika Ayo. sampai Ponorogo itu dalam rangka apa? Lagu Amerika yang sudah ngetren suku-suku Batok. Sik Dik, takoni sik ben do ngerti. Mas Son, Takoni sik. Jauh dari Amerika sampai Ponorogo ini dalam rangka apa? sudah berapa tahun? Wis pirang tahun? ini sudah 1 tahun lebih. Tahun Ini lebih. saya dalam rangka mengajar bahasa Inggris. Ngajar bahasa Inggris. Oke. Ngajarnya ting pundi? Memang bukan Ngajarnya dalam rangka naik panggang seperti ini. Memang panggung. Kayak panggang ya di kelompok. naik Kok panggung. nen- Oh, mengajar di mana, Mr. Di Son? mana? Di Setono, Pak. MTS Setono, sini Ponorogo. Terima kasih. Oh, program pelajaran bahasa Inggris itu ya? Iya. Anu pertukaran mahasiswa, pertukaran pelajar, bukan? Bukan. Saya Pertukaran kan guru. tugas dari pemerintah sana, pengabdian. Pengabdian ke sini. Woi, hebat. Tepuk tangan untuk Mr. Son. Iya. Ini Mengabdi di Ponorogo. pengabdian itu salah satu bentuk loyalitas dan jasa yang tertinggi. Jadi ngabdi, ini tidak mempunyai tendensi dan tidak mempunyai pamrih apa-apa. Jadi beliaunya itu memang ikhlas ngajar bahasa Inggris untuk kemajuan bahwasanya pelajar yang ada di Ponorogo agar lebih pandai untuk berbahasa Inggris. Alhamdulillah, wis matur nuwun. Kok nek Bali mampir nggonku, wis tau mangan sate kopok urung? Sate apa? Sate Kalau di sini tuh khasnya ada sate itu, terus ada sate nek jenenge sate blended, Mas. Nah, itu enak kalau di sini. Saman senengane sementara setahun ini seneng makan apa? Di Ponorogo makanan kesukaannya apa? Ya, Seneng semuanya Pak. Saya senang makan apa namanya? Tempe makanan benguk, Indonesia. Pecel setiap pagi memang. Pecel setiap pagi. Ya, masakan kampung pokoknya. Seneng ya? Semuanya saya. Enak ya, masakan Ponorogo enak ya? Enak, alami, masih alami. Alami. Terima Enak kasih. murah loh, nang Amerika larang kok. Aku tahu tuku hotdog loh. Tak kira lek hamburger tiba hoti panas doki kiri tiba krengsengan kiri. Ayo balik iki ngawur ae. Cari. Ini biar anu nggih, Mas. Ngarani rica-rica kok hodok. Digandengi nggih. Mbak Yosi. Gini. Anu ya gini. Ini tidak mengurangi rasa hormat. Jenengan saya naikkan di panggung ini memang gini. Bahwasanya ini suatu percontohan bahwasanya wong luar negeri we tresno dan cinta terhadap budaya. Moga-moga wong pribumi insya Allah akan lebih cinta lagi terhadap budaya Indonesia. Terima kasih ya Mr. Sam ya. Sian. Thank you very much ya. Oke. Nanti joget ya, Son. Kok ulu tok itu awakmu ulu tok. Kowe iki ngelokke bojomu ya ulu tok. Ulu tok tapi ning rayu bojoku kok. Malah kayak beruk. Kayak turunan druwo lho anak. Nah, ini Mbak Yosi namanya. Coba kenalan. Halo, Sugeng Dalu, Mas. Nah, Sian. ini kalau bahasa Inggrisnya The Woman and the Sinden. Sinden kok. Sinden ini apa nek Sinden? Ya, tetap Sinden. Oh, tetap Sinden sinden. lho, Tetap kepiye? sinden ki lho. Tadi and the woman, the sinden, and the song, and the sinem. Kok nek sainem barang iki ngopo? Tembange sinom nek ra sinem apa kok? Sok? Tembangnya ayang-ayang. Oh, situ ayang-ayang. Ya no. Nah, oke, boleh. Sing Karang Taruna. Bukan ya? Nggih mungkin saking Insya Allah ya, ibu-ibu jenenge. PKK kalau mau pepiling. Karang Tarunane ayang-ayang. Nggih. Oh. Berarti Ayang-ayang in English bayangan apa? Shadow. Ayang-ayang The ayang-ayang ya betul. shadow. Bayangan ya? Bayangan apa? Bayangan. Oh iya. Oh, Shadow. Ya, bayangan. Bayangan dari sini bayangan Mas. Iya. Imajinasi. Imagination. Oh, Kalau ayang-ayang ini ini. kan Ini bayangan. shadow ini. Shadow ini ya. Shadow. Iya. Iya. Shadow. Mas. Ya kuwi lagi. Wis ido. Coba, ya. Nadianto tanpa musik iki ijo. Cakep ya. Yo insyaallah. Amin. Nanti Mr. Son berjoget. Oke, tak kacani. Gue nek ora iso diawur. Sing hati-hati ditunggoni komposer handal Mas Gidung Sugianto. Oke. Iki mau sing nggarap vokale bedol kayon iki Mas Gidung Sugianto. Oh, Kayak Mas mau. Gidul iki kalah karo Pak Nur kuwi mau. Mas Gidung. Lah iya. Gitu kok gitu. Sing mbok mau iki sing nembang Mas Jidul. Ditunggoni anakku pacitan kiamat. Ya. Ya. Bar ngeriak mrene. Coba kaya apa? Hayang-hayang Mbak Yosi dan Pratiwi. Terus. Balungan banter. Banter ki.
witing liyan hanyawan aku kowe Contohnya duk jogete langgam duk. katresnan kang mesum bagus tak jalu ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh kepacoban. Aja. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kabisa mringkang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang lalilo aku kudu kelangan kang mas mesti kaneng hati dong aku siji tresno iki abadi Takkan Indonesia. Makasih matur nuwun. Thank you Mr. Son, thank you Makasih. very much. Oke. Teacher itu guru. Di sini itu adalah guru itu adalah pahlawan tanpa tanda jasa. Terima kasih yang sudah andil ikut mencerdaskan generasi bangsa yang ada di Indonesia. Terima kasih Mr. Son, thank you, sehat selalu, makasih. Ya,